Bismillahirrahmanirrahim. Niki saking kitab Ihya juz 3 nggih. Sing kula fotokopi niku cetakan DKI nggih, Darul Kutub Ilmiah. Nah, ingkang cetakan Al-Hidayat niku 341 nggih, di C3 sama. Terus niki nerangaken pentingnya para guru Quran, guru ngaji sinten mawon sing beto kebaikan. Niku urip niku sing ceria, sing ikhlas. Pokoke niki kitab Ihya dikarang ulama Hujjatul Islam Imam Ghazali. Mriki beliau cerita alamat ikhlas iku guyon lucu. Dadi anggere sing ra guyon ya ora pati ikhlas. Dadi ngono kiai kok merengkut terus niku ya ora pati ikhlas. Lah kecewa mbek murid-e. Padahal murid digawe ngono ya kersane Allah. Dia murid keriting turunan ya kersane Allah. Iku kabeh kersane Allah. Lah rumang samu sing ngirimno ruhin di watak ngono ku sapa? Allah. Kecewa berarti kecewa mbek makhluke. Wambarno rampun. Lan kula waca nggih. Niki kula boten guyon tenan. Terus niki kula kepengin jenengan kanca-kanca guru, kanca-kanca sing nglakoni kaapian, cek sedekah, cek mulang, cek napa mawon kedah ikhlas. Carane ikhlas iki pokoke dilalekno, ditinggal lucu, tinggal guyon. Pun kula waca langsung mawon niki saking hadise Kanjeng Nabi. Walidzalika qala Al-Haris bin Jaza' Az-Zabidi niku napa pinten sing wonten garis-garis niku. Mbon nggih malah panggih niku. Walidzalika qala Al-Haris bin Jaza' Az-Zabidi sahibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yaiku wong sing ngancani Kanjeng Nabi, sahabat. Dawe Haris bin Jaza' ngeten. Yu'jibuni minal qurra'i kullu taliqin mithaq. Yu'jibuni nyenengno ning ingsun, gawakno nganti seneng. Yu'jibuni gawakno ning ingsun minal qurra'i saking wong sing maca Quran atau ahli Quran. Sapa kullu taliqin, sapa wong sing ceria wajahe. Taliq iku maknane ceria, wajahe ceria ora besengut. Ora Mustafa lah gampangane kok angel temen nerangno. Lah terang kangelan wis. Yuk jibuni ya ora kaya rogen dadi kenae dadi ngonang terus sentimen. Yuk jibuni gawakno ning ingsun minal qurra'i saking wong-wong sing maca Quran atau sing ahli Quran sapa kullu taliqin wong sing banget ceriane. Mergo fa'ilin wazan mubalaghah. Mithakin kang akeh guyune. Aku iku seneng wong mulang Quran, guru-guru Quran, wong-wong apik iku ceria. Ya sering lucu, sering guyu. Fa'amal ladzi anapun te wong talqahu kang metuki sirahu ing ladzi, oleh metuki bibasarin kelan seneng. Rata-rata wong awam ketemu wong alim mak sumeneng, so salaman sumeneng. Tapi wayal qalan metuki sapa ladzi ka ing sira biabusin kelan merengut. Di rata-rata wong salaman mbek kiai iku bangga seneng. Kadang kiai ini rapati seneng mergo ora ana salam tempel. Lha iku neraka. Lah ora neraka piye? Sing wong awam salaman mbek kiai seneng ibadah perkara seneng wong alim. Wong alime ketemu wong salam templek iku kerasukan setan mergo to mak. Oh iku neraka. Muga-muga disepuro pangeran ora neraka tenan. Iki dawuhe sahabat Kanjeng Nabi. Mulane latih salaman mbek ruhin latih. Justru ora salam templek iku latih. Latih. Ya sing repot nak wong awam salaman mbek kiai ora seneng kok dianggap gak solusi lah. Kena LSM zaman akhir repot, kiai itu tidak memberi solusi, hanya bisa ngomong neraka dan surga yang dihiasi. Kiai kan solusi. Jadi kiai mau ngomong neraka dan surga tidak memberi apa? Solusi. Ini yang rokok bisa doang. Fa'amal ladzi talqahu bibasarin. Wong sing kowe nak ketemu wong iku kowe seneng perkara ning alim. Wa yalqalan metuki sapa ladzi ka ing sira biabusin kelan merengut. Yamunu ingkang ngundat-ngundat sapa ladzi alika ing atase sira bi ilmihi lan ilmune ladzi. Dipikirane nak ketemu wong ngundat-ngundat ilmune, jasane, sedekahe. Dawe Haris bin Jaza' Az-Zabidi, fala aktsara wa minal muslimin. Fala aktsara muga-muga ora ngakehno sapa Allah minal muslimina saing pira-pira wong Islam misaus padane wong alim sing kacuk iku. Jare niki dongane sahabat lho mboten main-main. Dongane sahabat sing diriwayatno para ulama nganti Imam Ghazali. Ana wong alim kok merengutan nak salaman mbek wong cilik, padahal sing salaman seneng perkara ketemu wong alim. Muga-muga jumlah wong niku ora akeh. Lah tapi wis kadung. Saiki wis kadung apa?
Akeh yo mbok. Mulane iki seroto. Dadi aku guyu ku amdan. Jadi bapak riyen nggih lucu, kula nggih lucu niku amdan mergo ana hadis yu'jibuni minal qurra kullu taliqin mithaq. Aku seneng wong ahli Quran sing ceria sing akeh guyune. Mesti ra sekedar guyu nglalekno jasane. Nglalekno apa? Jasa. Lha nggih to cara Sayyidina Ali ku ana abduman alamani walau harfan wahidan. Aku budake wong sing mulang aku senajan korupsi tok. Terus ruhin apa aku pirang tafsir dipangan dikne. Umpama ke ngaji aku sak huruf budakku lah nak ngaji 18 juz. Walah lha iku terus tak eling-eling. Mau nyeluk ruhin ra iso teko tersinggung, nyeluk Mustofa ra iso teko tersinggung. Wah, iku serepet ngono. Lha iku kon ngembarno mawon. Kon semuanya takoki, Gus, ruhin timbali mboten saged nembe wedi bojone. Alhamdulillah cek normal wedi napa bojone. Engko Mustofa yang ngono wis lebih ribet Gus mergawe golek nafkah ngeten-ngeten ya alhamdulillah. Wes dadi kiai sing ikhlas iki pokoke anane guyon lucu dunya udah ngebar. Wong kula nu nate ki alumnine bapak nih, padahal jan murite bapak niku angger khole bapak kan karep wonten undangan tak menging. Ojo undang mari nek ora teko kecewa sembarno sing teko ya berarti wong nganggur sing ora teko ya wong ndek alasan repot. Oh, jadi wong teko iki ra mesti niat hormat kiyaine. Ning omah yo sumpek, suwun nang acara. Wong aku ya tau santri kok. Dadi wong kadang jajan ketemu kancane apa utang-utangan. Janjian ketemu ning pondok. Gak ora kacer tapi. Sawane nekani alumni gurune tapi janjian. Mbok utang-utangan, mbok besanan. Jadi sapa nak demi napa? Kok sing roh sapa? Lha iku cara Sayyid Haris bin Jaza Az-Zabidi kon nganggep lucu wae. Sing teko ya lucu, sing ra teko lucu. Dadi wis pokoke yo jibuni minal qurra kullu taliqin bidhaq. Jadi niki penting ya tujuannya ora kok guyuraan nggih. Ben nglalekno amal. Mpun ajenengan. Nglalekno amal. Nggih nglalekno napa? Amal. Wae carane ikhlas iku gampang. Wae amal ku lalekno bar ngamal ya wis. Wis bar. Niki jelas ya jibuni minal qurra. Padahal niki Imam Ghazali seorang yang serius terkenal zuhud, tapi beliau punya riwayat ini. Mergo beliau sadar nek wong serius iku masalah. Jadi fa'amal ladzi talqahu bi basarin wa yalqaka bi abusin yamunnu 'alaika bi ilmi fala aktsarahu minal muslimin mislah. Nah, kata-kata sakniki penyakit tiyang alim ngoten niku. Sing salaman nyucuk suweneng, aku iso salaman mbek wong iku. Sing kiai ora pati seneng, perkarane ora prospek. Bareng disalami bupati padha senenge. Lah iku repot ngoten niku. Lah iku jare Sayyid niki fala aktsarahu minal muslimin. Wis iki kadung akeh. Iki maksude muga-muga ora akeh banget. Saiki dongane kadung akeh ya muga-muga ora akeh banget. Temen nek akeh banget ya muga-muga ora berlipat ganda. Pokoke sementing populasine muga-muga ora akeh banget. Lah kula termasuk tiyang sing eliminir iki lewat kampanye kula kan lumayan lah ana sing dikurangi dadi niki. Walau kana umpama ana sapa Allah Subhanahu wa taala ku yardo iku ridho sapa Allah taala dalika ing mengkono-mengkono guru mudat-mudat ilmu ning murid. Wa dalika ilminnah ala talamid bil ilmi. Umpama ngudat-ngudat ilmu iku oleh ning gone wong sing tau mbok ulang. Lama kolektine ora dawuh sapa Allah li nabi maring dawuh nabine Allah waqfid janahaka limanita ba'aka minal mukminin. Weling-eling niki dawuh pangeran. Kanjeng Nabi sing akramul khalqi, Kanjeng Nabi sing saurip-uripe mucal, saurip-uripe kangge bina umat. Niku mawon diwajibno tawadhu ambek sing ngaji. Ayo kiai-kiai saiki kudu tobat. Senengane maca taklim muta'allim. Taklim muta'allim kitabe murid ben takdim guru. Kiyaine aja maca kitab iku. Malah dase gede to. Kiyaine maca kitab iki, paham ya? Iku waktu gale bojo maca kitab kudu lujen. Dari wong wedok ana bengi-bengi dijak sing lanang ra gelem, dilaknati malaikat kan besok. Lah malaikat ngadur sing lanang itu kan besok. Malaikat yo pinter. Maksudnya mesti takok asal usule piye kok nganti ra gelem. Setelah diteliti ning sidang ternyata ora dinafakno yo betul. Mesti terus dibenarkan ora kok sing dieling-eling wong wedok dijak sing lanang dikumpulin antara roken oleh terjemah pokoknya. Pasti wong wedok dijak keluar gitu maksudnya ya. Kok ora gelem iku dilaknati malaikat nganti iku ya tetep ora ngene iku maksudnya iku. Maksudnya kan nafkah cukup, keadaan normal kok tetep ora gelem. Kok menawa perkara duwe pil iku dilaknati.
Tapi nak ra geleme sebabnya jelas. Misalnya nafkah kurang diberi hak gugat. Rapak wae oleh. Rapak wae oleh pemene trimo ra gelem. Dadi kok bojone Rukin oleh rapak. Oleh rapak kan. Dadi bojone Mustofa bareng soleh. Cara kula bojone santri-santri iku oleh. Cuma yo mikir nek serodo pun untuk bojo. Akhire kan gak rapak kan. Jadi bojo merarapak iku ora krana cukup, paham kan? Mergo nak duk rondo angel padha kangelane kan. Akhire berdamai mbek keadaan, berdamai. Kabeh sampean ro nak bapak kula seneng guyon ya ana ilmune, kula seneng guyon ana ilmune. Dadi wong alim kudu sering guyon, niate nglalekno jasane mulang. Sekali kowe eling jasane mulang tukang ngundat-ngundat ilmu. Padahal Kanjeng Nabi piyambak diwajibno sopan ambek wong sing di ulah. Waqfid janahaka limanit taba'aka minal mukminin. Mat kowe sing sopan mbek wong sing anut kowe. Ku Kanjeng Nabi kowe kon sopan. Lah kula mboten nate. Takoki Ruhin, kula mboten nate wani mbek santri-santri mboten. Nggih, kula disiplin tapi mboten wani. Mboten nate kula jare ngundang Ruhin napa sinten sin. Kok mboten dugi nggih tenang. Mboten nate kula bayangno apa saiki ra seneng aku. Misale ngoten nggih beneran mawon cara kula tenang mawon. Tapi iki peringatan iki, mulane jenengan kula suwun. Ilmu TP iki mulang Iqra wae kok ra ikhlas. Wong kula sing mulang Jalalain, mulang Ihya wae ikhlas kok mulang Iqra kira ati ra. Ku agar ana santri-santri guru-guru desa-desa tapi ra ikhlas. Aku mulang Ihya wae ikhlas, kowe mulang Iqra kira ati sing entuk intensif ora ikhlas. Ajinan makom wis dhuwur lek mulane ikhlas nak kula dereng lho nak ikhlas ora makom-makoman ngger Islam iku kudu napa ikhlas wong wa umiru illa liya'budu wa mukhlishina lahuddin nek wani Islam iku kudu wani napa ayo dilatih nek ora dipaksa nek ora itu tinggal guyon ben ikhlas nek ora ditinggal apa guyon ben sama nak ceritane Bali Maksum Krapka itu terkenal seneng guyon wong ketemu bapak iki guyon wong nak Mbah Maksum riyen nggih seneng guyon. Nek ketemu Mbah kula bebas, Mbah kula niki guyon. Nate digaslah. Kang Maksum, kowe nek bar salat wiridan engkek padung santrimu akeh to nek ora wiridan isin. Mbah kula ora tau wiridan, bar salat ya bubar tenang aja. Ngelatih nak supaya wiridan niku ora perkara didelok santri. Mbah Maksum wiridan gosok. Ya padung wiridan nanti santri akeh dadi isin nek gak apa. Wiridan. Jare Mbah Maksum jawab ngene. Ya pertama ngono Kang, suwe-suwe ku lali ya. Lah pas lali ku ikhlas. Akhir wiridan terus suwe-suwe ra lali. Pas suwe-suwe ra lali krana demi apa? Santri. Lah pas lali iku